dolanan kabeh mau amarga kahanan. Semangat tenan iki Pak Anu iki Pak Yoga iki wis Sing tak jaluk amung alah kesabaran. mulai kira umum tenan kowe iki. Mugi Allah paring kesempatan. Dari Pak Dan Ramil mintanya lagunya Sabar. Aku iki ket mau ki nang kene iki dunene sabar. Sabar. Pak, aman ya. Nanti saya kalau ke situ salaman tempel. Siap, aman. Lah wong ket mau nang kene sabar. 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 Nanti ada lagu sabar kok aman ya. Sauti sedikit, Nduk. Mau ngadep. Yo, sak tekanmu. Mau ngadem atiku. Sadem aku. Ben aku ra mlayu. Ora DPO. Oh, dan tanggung jawabmu itu palsu. Tenan ya. tanggung jawab ora? Aku tanggung jawab nek babakan cinta keram yang palsu. Palsu. Ya, ini contohnya Pak Gunawan juga Ibu. Ya, pokoknya panjang umur, sehat, rezekinya luar biasa. Amin. Ya. Sampai di hari ini usia pernikahan ke-50 Oke. tahun. Cinta tak terpisahkan, Jojo. Dolan ning ati, tekane nyulayani. Janjimu sehidup semati, namung ono ing lati. Rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Dodino kandolan ning ati, tekane nyulayani. Yo! Tukang pajane aku tresno, lakno aku lunga. Ati ra kuat nadang rasa, rasa Yo, yo. aku coba buat mainan. Tukang pajane aku tresno, lakno aku lunga. Ojo yo. Tresno iki tutu monggolanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk namung kesabaran, mugi Allah paring kesempatan. Cinta belara, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu berdoakan. Semoga Tuhan mengabulkan Yo. cita-cita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Gendongan, gendongan, yo, Oh, gebrek. yo, Dino kandolan ning ati, dekane nyulayani. Hatimu sehidup semati, namung ono ing lati. Rasa sayangmu sudah
pergi, tak menghiraukan aku lagi. Ayo yo. Delok kandolan Selitingnya bedake sik nang. Selitingnya bedake. Dolayan. Denggang majane aku Oh, Lilakno aku lunga. Akhirnya ku ada tandang rasa. Rasa aku coba buat mainan. Denggang majane aku tresno. Lilakno aku lunga. Tresno iki dudu mung dolanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Allah paring kesempatan. Cinta beneran, pastikan dibuktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta Kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Matur suwun. Oh iki Ya. titisane Cek, sapa? iki titisane sinten niki putrane sinten? Putrane Lo tak kula. tahu. Nggih, sing Dik kene Dik. Jenenge sapa? Virgi. Nah, kelas piro? Kelas 1. Pinter. Oke, kelas 1 pinternya awer tuan Iku takut kanu nang, gede ya. nang slitingmu dibeneki nang. Ora, aja ngono ki marake minder. Ora ya, ora. Munggah sik ngono ki jan. Lah iki ki biyen ki